Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-idghamu. Al-idghamu utawi iki iku bab mertelaake idgham. Awala mislaini mukarrakaini fi kilmatin idghim laka misli sufafi wa tululin wa kilalin wala babi wala kajusasin wala kaksusobi wala kahelala wasadda fi alil wanakwihi fakun binak lin fakubil. Adgim idgomake sopo siro awala mislaini ing kawitane kurup loro kang padha karone mukarrokaini kang dikarukati karone fikil matin ing dalem kalimat siji. Laka misli sufafi ora ing kaya sepadane lafat sufafi maknane pira-pira emperan. Wadululin lan lapat dululin maknane lulut atau jinak. Wakilalin lan lapat kilalin maknane selambu tipis. Walababi lan lapat lababi maknane kalung. Walaka jusasin lan ora ing kaya lafat jusasin maknane wong kang niti-niti. Wala kaksusobi lan ora kaya lafat uksusobi maknane uksuso nertentukake sapa sira abi ing bapak ingsun. Wala kahailala lan ora kaya lafat hailala maknane maca dalil la ilaha illallah. Wasadalan nerecel fi alil ing dalem lapat alil maknane jembatan. Wanakwihi lan sepadane lapat alil opo fakun mecat idgham binaklin kelawan dinukil saking wong araf fakubila mongko diterima opo fakun. Ida takarruka ing dalem nalikane nyandang karukat opo al-mislani kurup loro kang padha fi kalimatin ing dalem kalimat siji. Udgima mongko diidgomake opo awaluhuma kawitane al-mislani fi sanihima ing dalem kang kaping pindhone al-mislani illam yatasuddaro lamun ora dadi kawitan opo al-mislani walam yakun lan ora ono opo ma lapat huma kang utawi al-mislani iku fi ing dalem ma iku isman rupa kalimat isim ala wajni fu'alin ing atase wazani lafat fu'alin au ala wajni fu'ulin utawa ing atase wazani lafat fu'ulin au fi'alin utawa ing atase wazani lafat fi'alin au fa'alin utawa ing atase wazani lafat fa'alin. Walam yatasilan ora tetemu opo awalul mislaini kawitane kurup kang padha karone bimudghamin kelawan kang diidghamake. Walam yakun lan ora ono opo karukatusani karukat kurup kang kaping pindho minhuma sangking al-mislani iku aridutan kang anyar teko. Walama lan ora ono opo lapat huma kang utawi al-mislani iku fihi ing dalem ma iku mulkakon kang dipadhakake binggoirihi kelawan sakliyane ma. Fa in tasuddaro mongko lamun dadi kawitan opo al-mislani fala idghama mongko ora ana idgham iku maujud kada danin kaya lafat dadanin maknane dolanan.
Wakada lan koyok mengkono-mengkono idgoma. In wujida lamun ditemu apa wakidun kurup siji. Mima saking perkara sabako kang wis dingin apa dikruhu tinuture mah. Fal awalu mongko utawi lapat kang kawitan iku kasufafin. Koyok lafat sufafin maknane pira-pira emperan. Wadurorin lan lapat durorin maknane pira-pira mutiara. Wasani utawi kang kaping pindho iku kadululin koyok lafat dululin maknane pira-pira unta kang nurut kang manut. Wajududin lan lapat jududin maknane pira-pira perkara kang anyar. Wasalisu utawi kang nomor 3 iku kaki lalin koyok lafat kilalin maknane pira-pira selambu tipis. Wali mamin lan lapat limamin pira-pira rambut kang dawa. Warobiu utawi kang kaping 4 iku katolalin koyok lafat tolalin maknane pira-pira bekas reruntuhan omah. Walababin lan lapat lababin maknane pira-pira tali kalung bagian bawah. Tali kalung bagian bawah koyok koki lho. Koki ku koyok ana koki kan andukan sing ana taline dikek ngarepe dodo lho ben supaya gak kotor. Wal komisu utawi kang kaping 5. Wal komisu utawi kang kaping 5 iku kajusasin. Kajusasin koyok lafat jus sasin. Maknane jusasin wong kang niti-niti, wong kang teliti ya kena, wong kang mata-matai, wong kang mijeti ya kena ya. Jam'at jasin. Dadi kali dadi jamake lafat jasin. Kali dadi jamake lafat jasin. Wasadisu utawi kang nomor 6 iku kaksu sobi koyok lafat uksu sobi. Uksuso nertentukake sapa sira abi ing bapak ingsun. Wa asluhu utawi asale lapat uksu sobi iku uksus abi. Uksus abi nertentukake sapa sira abi ing bapak ingsun. Fanu kilat mongko dipindah apa karukatul hamzati karukate kurup hamzah ilas sodi maring kurup sod. Waku difat lan dibuang opo al hamzatu kurup hamzah. Wasabiu utawi kang kaping 7 iku kahailala koyok lafat hailala. Ai tegese aksara ngakeake sapa wong min qauli la ilaha illallah saking ngucap lapat la ilaha illallah. Wanak wu kurdadu lan sepadane lapat kurdadu maknane tempat kang kasar. Gak alus, tempat kasar itu gak alus. Pokoknya bumi kang geneng ngono wae. Wa madadu lan lapat madadu, bumi kang ledok. Fa ilam yakun mongko lamun ora tinemu apa sayun suwiji-wiji mingdalika saking mengkono-mengkono mandakarnahu. Mingdalika saking mengkono-mengkono mandakarnahu. Mingdalika saking mengkono-mengkono mimma sabako dikruhu ngono ae kena ya. Wajaba mongko wajib apa al idgomu idgomake. Nakwu ruddah umpamane lapat ruddah. Maknane ruddah balikake sapa wong. Waduna lan lapat duna medhit sapa wong. Nyengit sapa wong, bakil sapa wong, kikir sapa wong. Ai tegese bakilah kikir sapa wong atau bakil sapa wong. Walabalan lapat labah. Maknane labah limpat atau cerdas sapa wong. Wal aslu utawi asale lapat rudda waduna walabah. Iku lapat ruddada. Wadonina lan lapat donina wa labuba lan lapat labuba. Wa asaru lan awa isaru sapa Kyai Musonef bi kauli kelawan dawe Kyai Musonef rupane wasadda fi alil wa naqwihi fakun binaklin fakubil.
Isyara illa anahu maring sak temene kelakuan iku koja temen-temen teko opo alfaku mecat idgom fi alfadin ing dalem pira-pira lafat. Kiyasuhu kang utawi kiyase alfat iku wujubul idgomi wajibe idgom. Faja'ala mongko dadosake opo alfaku. Faja'ala mongko ndadekake apa alfaku sadan ing nrecel. Tik majhulno ya kena ya. Faju'ila mongko didadekake apa alfaku sadan ing nrecel atau ing sat. Diwaca maklum ya kena, majhul ya kena ya. Faja'ala atau faju'ila. Yukfadu direkso. Yukfadu direkso opo alfaku wala yukosulan ora dikias opo alaihi opo alfaku naku alilas sikou umpamane lapat alila dadi berubah opo asikou gandane minuman ida tagoyarot ing dalem nalikane dadi berubah dadi owa ya kena dadi berubah ya kena opo roikatuhu gandane ambune asiko walakikat lan dempet atau kalet opo ainuhu meripate uwong idat tasokot ing dalem nalikane nemplek atau kalet atau tetemu kalet atau nemplek opo ainuhu birromasi kelawan rembes atau kelawan blobok wa kayi yafkub waddagim tunakadar kadakanaku tata jalla wastatar wakub lan mecato idgom sapa sira kayiya ing lapat kayiya waddagim lan maca idgom sapa sira dunakadarin kelawan tanpa wedi kadaka iku kaya mengkono-mengkono tegese fi jawazil wajhaini naku tatajalla umpamane utawi sepadane lapat tatajalla kadaka iku kaya mengkono-mengkono tegese fi jawazil wajhaini naku tatajalla utawi sepadane lapat tatajalla maknane tatajalla dadi pertelo sapa wong wastataro lan lapat istataro dadi ketutup sapa wong asaro awa isaro sapa Kyai Musonef fi hadal baiti ing dalem iki bet ilama maring kalimat ya juzu kang wenang fi ing dalem emah opo al idgomu opo idgom wal fakulan mecat idgom maiki sini lapat yo kena yo tak baleni yo asaro awa isaro sapa Kyai Musonef fi hadal baiti ing dalem iki bet ilama maring lapat maring kalimat ngono yo kena maring lapat ya juzu kang wenang fi ing dalem emah opo al idgomu opo idgom wal fakulan mecat idgom wa fuhima lan difahami minhu sangking hadal bet opo anama sak temene perkara ndakaro kang nutur sapa Kyai Musonef hu ing emah qobla dalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono hadal bet iku wajibul idgomi wajibe idgom wal muradu utawi perkara kang dikarepake bikayiyah kelawan lapat kayiyah iku ma kalimat atau perkara kana kang ono opo al mislani
kurup kang padha karuni fihi ing dalem ma iku ya aini ya loro laziman kali kang wajib apa tak rikuhuma oleh ngarukati tak aini naku kayiya umpamane lapat kayiya maknane kayiya nguripi sapa wong wa ayiya lan lapat ayiya maknane payah atau apes sapa wong payah atau apes sapa wong waya juju lan wenang opo al idgomu opo idgom naku waya juju lan faya juju mongko wenang sampai lah faya juju mongko wenang opo al idgomu moco idgom naku kaya umpamane lapat kaya maknane nguripi sapa wong wa ayya lan lapat ayya payah atau apes sapa wong payah atau susah atau apes sapa wong falau kanat mongko lamun ono apa karo katu akadil mislaini apa karo kat salah sijine kurup kang padha karuni iku aridutan kang anyar teko bisa babil amili kelawan sebabe anane amil lam yajus mongko ora wenang opo al idgomu moco idgom ittifakon kelawan sepakat ulama naku lam yukyiya umpamane lapat lam yukyiya maknane lam yukyiya ora bakal urip sapa wong wa asaru lan awa isaru sapa Kyai Musonef bikauli kelawan dawuh Kyai Musonef rupane kada ka naku tatajalla wastatar isaro ila annal fi'la maring sak temene fi'il al mubtada'a kang dikawiti bita'aini kelawan tak loro iku mislu tatajalla sepadane lapat tatajalla maknane tatajalla dadi pertelo apa perkara ya jusu wenang fihi ing dalem fi'il opo alfaku mecat idgom wal idgomu lan kewaca idgom faman mongko utawi wong iku fakkah mecat sapa man wa utawi alfakku iku alqiyasu kiyasi nadoro ningali sapa man ila anal mislaini maring sak temene kurup kang padha karuni iku musoddaroni kang digawe kawitan karuni waman utawi sapane wong iku adgoma ngidgomake sapa man aruda ngarepake sapa man atak fifa ing ngentingake fayakulu mongko ngucap sapa man itajala ing lapat itajala fayud gimu mongko fayud gomu ngono ya kena ya fayud gimu mongko idgomake fayud gomu ngono ya kena fayud gimu mongko idgomake sapa man akadal mislaini ing salah sijine kurup kang padha karuni fil akhiri ing dalem kurup kang weneh fatus kanu mongko disukun apa ikdat ta'aini salah sijine tak loro fayati ngono ya kena ya fayuta ya kena fayati mongko nekakake sapa man lati waca fayuta mongko ditekakake sapa man ngene wae fayati mongko nekakake sapa man bihamjatil wasli kelawan hamzah wasol tawassulan krana gawe temeka linutki maring
ngucapake bisa kini kelawan huruf kang mati. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono itajala kiasu ta'ai istataro utawi kiase tak lorone lapat istataro. Faya juzu mengko wenang fihi ing dalem lapat istataro opo alfaku mecat idgham li sukuni ma krana sukune huruf qoblal mislaini ing kang ing dalem li sukuni ma krana sukune huruf qoblal mislaini kang ing dalem sadurunge huruf kang padha karone waya juzu lan wenang apa al idghamu kawaca idgham fihi ing dalem lapat istataro. Badha nakli karo kati awalil mislaini ing dalem sakwise minda karo kate kawitane huruf kang padha karone ila sakini maring huruf kang mati. Nakwu sataro ya satiru sitaron. Umpamane lapat sataro ya satiru sitaron. Sataro yo maknane dadi tutup. Wa ma bita aini tudi kot yuktasor fihi alata kata bayanul ibar. Wama utawi lafat ubtu dia kang dikawiti apa ma. Tak baleni. Wama utawi lapat ubtu dia kang dikawiti apa ma. Bita aini kelawan tak loro iku kot yuktasoru terkadang dialap cukup atau terkadang diringkes opo fihi opo ma alata kata bayanu ing atase huruf tak siji koyo lapat tabayanu maknane tabayanu dadi pertelo opo al ibaru piro-piro tepo tulodo piro-piro pitutur. Jadi tabayyanu al ibaru dadi pertelo opo al ibaru piro-piro tepo tulodo atau piro-piro pitutur. Yukalu diucapake fi ta'allamu ing dalem lapat ta'alamu. Yukalu diucapake fi ta'allamu ing dalem lapat ta'allamu. Jadi ta'allama ya ta'allamu la teko tak ya ta'allamu tanazzala ya tanazzalu tatanazzalu padha karo ngono ku ya. Yukalu diucapake fi ta'allamu ing dalem lapat ta'allamu wa tatanazzalu lan ing dalem lapat tatanazzalu wa tatabayyanu lan ing dalem lapat tatabayyanu wa nakwiya lan sepadane lapat tata'allamu wa tatanazzalu wa tatabayyanu wa tatabayyanu. Apa lapat ta'allamu tak itik buang ya berarti kayak sitok wa tanazzalu lan lapat tanazzalu wa tabayyanu lan lapat tabayyanu bikat fi ikdat ta'aini kelawan buang salah sijine tak loro wa ibghail ukra lan tepake huruf tak kang akhir. Jadi tak sing awal iku tik buang tik tetepno tak sing akhir. Wa utawi bikatfi ikdat ta'aini iku kasirun kang akeh jidan kelawan banget. Wa minhulan iku setengah sangking bikatfi ikdat ta'aini kelawan salah sijine tak sintik buang. Wa minhulan iku setengah sangking salah sijine tak sintik buang.
Wa minhulan iku setengah saking bikatfi iktat ta'aini. Qauluhu ta'ala utawi dawi Allah ta'ala. Tatanazzalul malaikatu waruku fiha. Surat Al-Qadar ayat 4. Tatanazzalu padha temurun sapa al malaikatu pira-pira malaikat. Waruku lan ruh tegese malaikat Jibril. Fiha ing dalem bengine Lailatul Qadar. Dadi tae sing awal dibuang ya sajane tatanazzalu tae dibuang dadi tanazzalu. Wa fuka kaisu mudgamun fihi sakan likaunihi bimutmarir raf'ik taron nakwu kalal tu makalal tahu wa fi jasmin wasib hil jasmi ta'yirun kufi. Wafuka lan mecato idgham sapa sira. Kaisu mudghamun ing dalem sekirane utawi huruf kang diidghamake. Apa fihi ing dalem mudgham. Apa fihi mudgham. Apa fihi ing dalem huruf ngono ya. Iku sakana kewaca sukun apa mudghamun fi huruf kang diidgemake likaunihi krana anane mudghamun fi iku iktaruna bebarengan apa mudghamun fi bi mutmarir raf'i kelawan domir makal rofa iku nakwu kalaltu sepadane lapat kalaltu maknane ngudari sapa ingsun membuka sapa ingsun ngurekno sapa ingsun menguraikan sapa ingsun atau ngalalake sapa ingsun ma ing perkara kalalta kang ngudari sapa sira hu ing ma kang nguculi ya kenek ngurekno ya kenek wa fi jasmin lan ing dalem tingkat jazm wasib hil jasmi lan oleh nyerupani jazm takyirun utawi kena milih iku kufiyah diatutake apa takyir idat tasola ing dalem nalikane tetemu bil fi'li kelawan fi'il al mudghami kang diidghamake apa ainuhu ain fi'ile fi'il filamihi ing dalem lam fi'ile fi'il apa domirun apa domiru raf'in apa domire rufa sakana mongko kewaca sukun apa akhiruhu akhire fi'il fayajibu mongko wajib kina idin ing dalem nalikane idat tasola bil fi'lil mudghami ainuhu apa al-fakku mecat idgham nakwu kalaltu umpamane lapat kalaltu nguculi sapa ingsun atau ngudari sapa ingsun wa kalalna lan lapat kalalna maknane ngudari sapa kita wal hindatu utawi pira-pira hindun iku kalalna ngudari sapa hindun ngudari sapa pira-pira hindun ngudari sapa pira-pira hindun faida dakola mongko ing dalem nalikane manjing alaihi ing atase fi'il apa jazimun amil kang jazimake jaza mongko wenang apa alfaku mecat idgham nakwu lam yaklul umpamane lapat lam yaklul
ora ngudari sapa wong. Wa minhulan iku setengah sangking al-fakku. Wa minhulan iku setengah sangking al-fakku. Qauluhu ta'ala utawi dawi Allah ta'ala surat Toha ayat 81. Wa man yaklul alaihi godobi. Wa man utawi sapane wong yaklul iku tetep tatawa iku temurun ya kena, iku mesti ya kena, tatawa iku tetep atau temurun alaihi ing atase man apa godobi bendu ingsun. Surat Toka ayat 81. Wa qauluhu lan dawuhe Allah Ta'ala surat Al-Baqarah ayat 217. Wa man yartadid minkum an dinihi. Wa man utawi sapane wong iku yartadid iku padha murtad sapa man minkum saking sira kabeh. An dinihi angdini saking agamane man. Wal faku utawi mecat idgom iku lunggotu alil kijasi. Lunggote ahli kijas, penduduk kijas. Wajah jalan menang opo al idgomu opo kewaca idgom. Naku lam yakullah umpamane lapat lam yakullah. Wa minhu lan iku setengah saking al idgom. Qauluhu ta'ala utawi dawi Allah ta'ala surat Al-Kasir ayat 4 ya. Surat Al-Kasir ayat 4. Wa may yusakillaha wa man utawi sapane wong iku yusaki nulayani sapa man nulayani Allah ing Allah fi suratil kasri ing dalem surat Al-Kasr. Wa ya utawi jazal idgham iku lunggotu tamimin, lunggote Bani Tamim. Wal muradu utawi perkara kang dikarepake bisibil jasmi kelawan nyerupani jazm iku sukunul akhiri, sukun kurup kang akhir fil amri ing dalem fi'il amr. Naku uklul umpamane lapat uklul. Wa in sita lan lamun karep sapa sira kulta mongko ngucap sapa sira kula ing lapat kula li ana hukmal amri krana sak temene hukume fi'il amr iku ka hukmil mudhari kaya hukume fi'il mudhari al majzumi kang diwaca jazm. Wa faku af'il fita'at jubil tuzim wal tuzimal idgamu aidon fi halum. Wafaku af'il utawi ngene ya. Wafaku af'il utawi mecat idgham lapat af'il. Wafaku af'il utawi mecato idgham lafat af'il. Ngene wae penak. Wafaku af'il utawi mecato idghame lafat af'il fi ta'ajubi ing dalem sigot ta'ajub iku ultuzima diwajibake atau ditetepake opo fakku wal tuzima lan ditetepake opo al idgomu opo idgom aidon kalimane fi haluma ing dalem lapat haluma. Maknane haluma mereneo siro tatawa marko siro mereneo marko mereneo
Walaman dakaro lan ing dalem semangsane nutur sapa Kyai Musonef ana fi'lal amri ing sak temene fi'il amr iku ya jusu wenang fihi ing dalem fi'il amr apa wajaini wajah loro nakwu ulul umpamane lapat ulul wa kullah lan lapat kullah istasna njabake sapa Kyai Musonef ming dalika saking mengkono-mengkono ya jusu fihi al wajhaini saya aini ngono ya